Lugu wis ra enek apa-apa nek ngalor saiki. Lah masalah iki lho wis ra enek apa-apa resik. Kenceng ngono ya. Ning perasaan awak dhewe ra iso. Mikir liya. Kene Kene ndak kene lho. Aja kene lho. Aja adoh-adoh karo kancane lho. Lah kene iki ya ayu-ayu tenan lho Mas Anto ya. Kok kowe nek nek mripatmu kok normal nek wong ayu. Lah mosok ngene bukan tak kene ya elek-elek ngene ditapuk wong. Lah mosok nek kene kok ketok mang ora ketok. Ketok aku Tas cilike mbok dhewe nek nangis karo dhuwit ya aku ketok. Iki sinten amene iki? Ngene lho takok cawe iki. Heeh. Ibu. Oh, tenan ta. Oh. Masa itu diwok sing ditimbleh dadi diwok timbleh. Kok terus buka truyong ta? yes. Masa jeneng kok tiwok. Bol. Gonem cek usum basa beneke ngene. Cek som. Aku benek. Ada benek. Iki dek tiwok. Cara dhewe ada benek. Sering. Terus sinten? Ya sering ngoten nggih. Iki tiwok niki Sri. Berarti iki tiwok Sri ya ta? Kok wis piye to? Lah iki tiwok sing Sri kaya tiwok Sri ta? Ora sangguke. Tapi Kok karo Sri kok tiwuk istri. iki apa jenenge? Sopo kok apa? Sopo kok apa? Sopo? Bocah ki ra krungu. Apa jenenge? Wong budhek iki panjang umur kok iso. Kok iso? Diceluk malakat maut ora krungu kok. Yo jajan nang mlaku nang tengah rel nek bongko ya. Kuwi ra diceluk ki. Dadi apa no? Nekat ki. Ini siapa? Ini sapa kowe krungu, Mas? Ora krungu. David. David. Karo Iki kira Sarpen kok. apa? Sarpen. Tarpe. Sang lampin kok jenenge Sarpin ya. Ya ora apa-apa to, pasang Sarpen jadi ya. Heeh. Iki mripate foto karo aku nang ngene. Mata genit ki. Genit apa ya bujang. Kok iso? Iya, aku ora ngarani lho. Pokoke ya aku guyon karo iki terus karo sapa komen karo dadak sing dibahas ki mripat lho. Lah kok ciri khase ki ya kuwi. Masa? Saiki iki gak roh sing ngatani ngene-ngene kalau cucuke ngono iki. Ini. Ya kuwi. Dek, aku ngene iki ora kok seneng awakmu lho gak ya. Tegese Wis tuwek to, Dek. Kumangsane to? Ya kemangsane. Layak to. Ya, lagi gilirane Mbak. Cek. Derek gak umat. heeh. Bulone 700. Mungkin Mas Arif punya kenangan lagu tersendiri. Request apa monggo? Memilih setia. Memilih setia. Kalau rungokno Apa? boleh lagu memilih setia. Lagu kok. Lho rakyat Lagu apa? Lagu wong galau. Aku lagu bintang kecil di langit yang biru bahagia kita. Oh, Lagu cah cilik iki wis ra mikir reno-reno. Kirae dolanan. Mulai nduk duit. enak cah cilik ya. Enak. Jajal kuwi. Tapi enak dadi cilik apa gede? Kak engko takoki senengane cilik apa gede ngono takoki jajal. Cilik apa gede? Nang rene to, kok malah buzu to, piye to bocah. Malah buzu ya. Nek cilik kan bintang kecil ya to. Nek Wis, gede. ayo monggo Mas. Karena masuk ya, kita kayak semangat deh. Apa Mas semangati? Lah tuku-tuku kok iso yo mbok nganu to, mbok rejit to. Lanjut. Sego kuning 3.000, sego pecel patang. Manganan kok irit meng topak mek. Tenan to. Tombol tekan. Sing sitok rasa piye to? Eh, Mbak. Ayo goyang yuk. Yang lagi stay on di channel saya selamat sore ya, teman-teman semuanya. Wasik Eka Permata. Mantap. Kali Jogo.
apa wis? Monggo. Wis? Dilanjut apa wis? Kak, ini kok bar. Sampun? Sampun tenan? Ayo, tenan ya. Ya, Mas Ipul. Betul tak? Aku ini video apa kok? Eka. Apa Eka? Piye? Kok Kak sehat. Terus Jadi kita tahu lah. Kak ngene nanti Pak. Nang omah awake gak penak. Ngono gak penak, masa gak penak. Nek kok nek rewel, malah lo nek karo aku lho. Aku ora lo perkunem lho. Pokoke dungane borok umat. Ono wis tak sange. Aku sana dicaki kuwi. Kok gak tak salahno candai. Ayo, kalau tadi Jadi gak penak. oh iya ya lali aku. piye? Saking wong kok kapus. Sik, tempat segar nih iki. Iki lho men pamit, tiwok iki lho. Salamno lho Kak, ya Julali. Pamit to. Ini lho. Ini lho, Dik. Wis to, kowe kok wedi karo aku apa petuk malaikat maut to piye to? Ini ayo ucapkan selamat menempuh hidup baru. Ya. Kalau kau banci to. Selamat menempuh hidup baru. Sopo? Sapa? Buat Kak. Kok usrek kaya setrika iki to, meneng ae to. Wis sing nganteng wong wedok wis sing nganteng. Ayo, Bu. Tuwar. Meneng to, Bu? Selamat menempuh hidup baru buat Mbak Ayla dengan Mas Arif. Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Jangan lupa Lupa doakan saya. doakan saya. Semoga cepat usul. cepat nyusul. Amin. Amin. Wis di calon kurang, Mbak? Kena salahnya nang kene kok takok tapuk bisa kok. Iki lho calone. Calon dangkal tebu apa? Kowe ora ngarah kelas ngene iki. Lah merubah keturunan kok ngene ya. Ora usah gugu lambene kok. Berarti sing loro kelek berarti. Piye oh iki to. Wis iki. Kabeh-kabeh kok golek to gumun aku. Kene nang mlebu nek Wis, wis. Sampun ayo mlebu. Tenan. Oke. Kas iki gak pamit ya. Mas kowe timbang nang mlebu manganjir karo den sawah. Anjir. Pokok Jika semanggakan kaula muda Karang Taruna ndadakan foto kalian mantan nggih monggo kanca-kanca ingkang pakai seragam minangka panitia pambiyantu. wis ta? Wis. Ayo tutup sik. Heeh. Alhamdulillah. Alhamdulillah Ati rabbil cara alamin. para maduran usana kanthi lancar gancar ora ana alangan apa-apa. Kanthi Anjir. aman kan Saiful. Saya Piye? tes sinau nyamse iki dia terketunutup. Lho, Kira-kira kata-katane kok. Kata-katai, sepenting kata-kata ngono lho. Ngene. Jangan ngomong dhewe. Piye? Tutupen. Sakon baru tampil kagum semua. Ya Terus monggo terus. Mah, MC iki dipentrungi wong. ora dipentrung. Woprok. Monggo akhir dina tutup monggo. Rene lho kok keadilan sosial. Cucuk kondang sesuk salin ning nggonku lho akeh iki. Apa? Lagi udah ditutup. Mangkane bapak coba ku kopek ae. Iki ngene alhamdulillah adicara para maduran usana kanthi lancar gancar ora ana alangan apa-apa. Nggih. Pramila ndedonga mring Gusti sakderenge awake kondur mugi-mugi panjenenganipun Bapa ingkang hamukugati Bapak Muhammad Mansur. sakeluarga ndedonga muga-muga rezekine ora lokak ing tambawa kebak makmur sarwa kang tinandur gemah ripah loh jinawi panjang umur kathah rezeki. Amin. Ngono iso grup kok. Sedaya panjenengan Cek kurang. Biasanya nak karo MC sebelah ora rubuh malah bakoh ngono lho biasanya karo MC sebelah. Coba to karo rebo malah bakau iki. Enek pare anyar iki. Ini iki ora rubuh malah bakoh. Sedaya panjenengan ngaturaken going panuwun tanpa upami. Priyasipun Kang Yasman. Ibu Yuni Aminah saking Sekar Ayu Paparias. Foto lan syutinge Sekar Ayu. ada benek. Aja bene ki apa iki? Sound system bahasane ngene Saiful ada benek. Seger Jaya. SG. Sound system ki swara ki benek. Heeh. Dadi nek swara kok ada benek. Benek. Ada benek Seger Jaya. Heeh. Audio sound system. Nggih. Elektronik Kali Jogo musik. mantene didongakno muga-muga dadi keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Ing pungkasane ngatur kalau Dimas Bagus Tatok Kliwin. Heeh. Terus apa? Kok peto tenan. Kowe omong Oh apa iya, aku Saiful dorong. Ngomongane ngomong apik lho, kira tarik-tarik ketok wah. Oh piye?
Oh iya, balen ini. Kawula Dimas Bagus Satok Kliwir. Dalah kula Saiful Muhammad. Muhammad Saiful Muhammad. Saya omong kok iso. Sampean lho ngomong. Aji keluar ke bagi sesama tadi. Aku malah eling. Iya. Masalah kerjaan. Iya. Dhewe terus kalungan seng. Bento to piye to. Iya. Eh. Saking kula tekapi semanten billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lucu ra lucu sing Sing penting guyu. Samela. Aji. Aku apa muni jare. Katuripun keluarga saking Mbak Yaya. Datarikan foto nggih. Monggo kanca-kanca sinoman